Erma Puspita Sari, Viva Shooting Production dan juga dari RD Audio Expose Mak Legender. Pedupi mani anggon kumbuteke tresno iki tulus ramon godholan wis tak perjuangke nganti bingung kudu piye pengin ku mung siji nyenengke atimu opo kurang percaya opo kurang bukti tapi wis salah koni kekene kowe ngerteni rasa rasa iki tulus kanggo sliramu yo mung ngono kowe
Ternyata lagunya gede. Dawa. Iya. Apa? Gede rasa. Gede rasa ya.